Assalamualaikum. Ayo kita Busri mau ngejus. Ngejus alpukat, karo tomat, karo wortel. Nanti goreng lauk pauk tempe, telur. Buenya panis nyayur, sayur sawi, wortel, gambas. Ayo langsung dimasukkan. Wes bulan disoreh taker. Ngono kesuwen wis takri. Nah. Iki bayune mateng, gak dalan bayi gondongan Bu Sri. Kleru, selain bukan mana lho. Ini langsung di blender. Wis bar nang blender tak garing lho. Juse iki walah nak ibuke nek karo alpukat, juse apel karo tomat karo wortel. Lah kuwi kena mong klemo ta karuang. Iki ngematne bolongan menang nak kleru. Terus muni apel ono ngandek mripat kaya kleru alpukat. Jan Yusri kita to. Kilo itu telung gelas loh. Engko langsung goreng tempe ya. Ambek telur. Jengkol nganggo Busri akeh. Umur gak nemen mak kok stres ngono. Tak gede nih ya bentar dulu. Tempe mateng. Loh, asal banding. Langsung goreng telur. Tempe mateng. Apa? Oh, sudah ganti kembali ayah. Buih lauk wis mateng, telur karo tempe. Ayo digemak yo, Nak. Iki telure. Iki panas telure. Iki sayure. Sayure oseng. Wortel. Karo angele wortel karo oyong kambek sawi. Engke buke ngejus lho. Wis pinjem iki sing ya arep sanjuk neh wis ngene pinjem ya si Mam Dewi kae. Iki lho, buke ngejus iki lho nggih. Saya terasakne ya bismillahirrahmanirrahim. Nikmat. Ayo Nak, Maem, Yuti Putri. Sampai dalam mak kerep kali bareng sih ya. Ya bismillahirrahmanirrahim. Tempenya tempe ini enggak dewe Busri ganteng enggak dewe, tempe enggak dewe. Oh saya ngesapi bumbunya brambang, bawang, laos, uga tawe kecap, wis ngono ketok, tomat, masako, ya, gula, wis ngono. Sambel tomat. Yuh, oseng itu sih nikmat loh. Ini panas telurnya tempe doang.
Minum dulu ya. Bu sambil makan. Minum dulu. Alhamdulillah. Sampai jumpa video selanjutnya.